Kapiarso suarani pun ler ombak samudra. Oh yo, ayo ger sing rame-rame goyangane sakrake dhisik lakke pecute. Ayo ger sing ati ati putra birawa to tulung agung kon gak dikepyo wah hehe os sola ae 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 iya ayo iya galah Budaling Pramadya Bala Ebyar aku mebyar Anite Turangga Agawe Orking Praja Kumuru Hengke Teri Sayak Tikrita Ingra Budali Budali. Ayo, ayo biar ayo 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 Tengah hati salah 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 ayo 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 ayo. Yo ho ho. Yeah. Hop.
ho ho ya hey lo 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 ya hey hey thank you.
penek no bimbing kuwi lonyo lonyo penek no kanggo peso dodo piro yo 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 ha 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 he he oh ha oh ha ho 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 Probolinggo asik he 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 asik dikepenake sesarengan kalian putra Birama wong tansah ngenteni tumetesi tresno kang sejati wadi yen kelangan kowe ayo inggal kala krama wae bacutke Mbak Yuyu Yeah.